Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambreganggeng awito denceng dencengan Koko Prabu dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika boten pangling kadidene sowanipun Panakawan Petruk sumawana Panakawan Bagong Koko Prabu. Yayi kula piyambak ugi mangertosi dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Koko Prabu? Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadyan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora nyembah ya ora ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong rowe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ra tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur ngesani suwun Prabu Darmakusuma. Matur apa? Sinuwun. Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratu tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do geger iki ngopo? Wong ya derajate padha. Dheke karo aku ki ming daya. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho. Gong, sing elekke iki sinuwun Mandura, ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku.
Juragamu sapa? Ndara Pandhawa rak juragaku to. Bagong. Nun. Ning kowe tudu tata krama. Kula nek ra tata krama nggo napa? Lho, kok sak malah sajak sora olehmu omong, kok sik to? Koko Prabu sampun to. Ora, aku mengelekke Bagong. Aku kepengin Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk. Ngadep ratu kuwi ya kena, ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggo napa? Wah, jan. Sik sore kok gawe masalah lho. Wis Gong aja tok tanduki ya aja tok tanduki. Oh, tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wong iki cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku urung budhek lho, Tru. Ha iya. Mengkene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan boten kajen. Lho sirku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Nalindra Siniwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Oh, Bagong ki ora. Kowe iki senengane aku wis wegah aku mah wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah kok diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petro dalem Padhararja sapraptamu Panakawan. Wilujeng Gusti. Nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa Bagong Padhararja. Pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Sowan kula nering sambi kala kula kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Kula cancang pucake weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan modar. Wong ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya ya. Iya ngandhake bahasaku ya apik. Petruk Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Sinundrawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripi dayana ing kasantosan. Ponokan Bagong Padhararja, pangentunipun sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Dipun sekecaken dipun lenggah sinuwun. Iya Bagong kowe wis ora kurang kepenak. Panakawan Bagong matur sembah nuwun. Petro Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki apa ora ngecek karo aku iki? Aku ki ratu tinimbali karo batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa kok. Ha ya urung. Ah mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kowe ngambung tanganku. Kok nang kene mung diedan-edanke, harung tau edan dunekke edan. Koko Prabu menika ya salah kok. Lho, salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajake loro ati tak unekke edan. Inggih, sajakipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sapraptamu. Bagong. Lho iki dunekke edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono Gong rasa melu ning jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngiloe sok semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus ki lho, wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong ngerti ora wong lulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong lulu ki nek wis dimplok terus di nglulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi we tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Koko Prabu sing lumrah mawon. Ya Bagong Padhararja sapraptamu. Pangentunipun Ndara Baladewa ngono ae penak dadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Ya. Pangestuku tampanana. Kula tumpuk kula lho kowe. Modar ora kowe. Kualat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jiman dayana ning kasantosan. Petro. Nun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun.
Ora celometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggere sing gojek kaya idak ndasmu. Diar kowe. Wangsulan saiki gage. Mana mau ora wani kok. Ditandasi arepe dhewe apa? Ayo sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cese sik ngomen rada seret. Tak cese ora. Petro Padhararjo, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Bagong Padhararjo. Pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula konjo. Iya tak tampa. Petro Padhararjo. Wilujeng Ndara kembar. Bagong Samad Pangestunipun kembar. Ndara. Wilujeng bekti kula konjo nggih, Den. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mangka tanpa tinimbalan mara gage matura marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matura ingkang terwaca. Saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebasi di sekolah bening tulen kula pawapun tamba bila wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Seman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udakawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi unjukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumanduk dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Gareng karo Bagong. Terus kula cah telu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe pepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh. Tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Jaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, Gareng lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sang Hyang Wukulun Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk. Lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk, ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, gemah Ripakarta Tata Raharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut, manunggal kebak karo kunal, manunggalake tekad
sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Tru. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Urip marang ora tentrem, merga akehing para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, ngudel bingung nungsang puyang, numbuk bentuk sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo, watun kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arep piyai ra sekolah ning merga srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora merga saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Merga nglumpukke ngelmu saka kanca rowange. Niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandam negara Ngamarta. Merga sawangen apa ora gawe perih ati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe to. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar sak umuring jagung nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayanganku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana mutiara, mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepa, sanepaning tembung. Merga kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ing negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Merga ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mreksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa. Kuwi ndadekake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya, Petruk. Nggih. Mula sowan kula saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacap, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sak sampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula, ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja ming para-para nalindra sak pepadane sing disrawungi. Cemenengan dumeh dadi nalindra terus srawunge karo Ratu Ndarawati, Nalindra Mandura, mau srawung karo para kawula. Ngoten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo
kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Limasada mujudaken negari kang adil makmur warata tias bagya mulya cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih rampung Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe bar pidato terus sumene terus sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sul. Sul sepatu kok sop sepatu ora. Kari ngenteni. Petruk dalem Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Iya. Penemumu piye bab ature Petruk? Kuwi becik lan apik. Petruk. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabiya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Ponokawan Petruk njupuk saka maduka ora aru bakal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidal dhateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Truk, kok nak tekan omah-omong bapak ya? Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, Aku pokoke aku nyekel dit ki setitik kok. ya syukur. Paling pol tak play. Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndarawati, krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi. Ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petruk. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus Nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. iku ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Iya. Dinggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Remana Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Limasada, paham? Matur, Truk. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Truk. Kok ganjil? Iso matur ora we? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ah. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Sampeyan nggih, Den? Iya. Ponokawan Bagong. Nun inggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa, Truk? Menyeliki diki. Kaya keru e. Ajeng mini siliki iki. Anu, apa? Niti priksa pangendika panjenengan. Bab sing endi? Jare wau ngendikanipun Sing Para Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngampil pustaka Jamus Limasada. Selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Limasada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangke riyen. Nun sawu nggih sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah.
dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring pegeblok dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pageblok. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Darawati paring dawuh nek negarane ketaman pegeblok. Upama ana pegeblok lho, upama niku sing ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Darawati nuwun sewu. Darawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethinganing praja amargi Darawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi sinuwun Darawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa to? Halo ya. Areng kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegeblok. Kok Darawati sing nalendrane ketitisan dewa kok ketaman pegeblok nika nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Merga saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki, ning atine menungsa sapa sing ngerti, runtang-runtung saben dina, ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Mula saniki ampun nganti gegabah, ampun nganti sembrono, arepa panjenengan nganggep menika Igeng Raka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa, ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine Sinuwun Darawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngambing pindho? Rada seru, Gong. Melih. Kanggo bengok-bengok lara ya wonten kula. Ayo mau didhawuhi ora gelem kowe. Oh, ya wis ora apa-apa. Kuat-kuat ke. Ingkang angka loro. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Merga sakniki akeh reok. Nuwun sewu, ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasiniwaka menika aja nggunakake netra lair tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Darawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada iso digawa dening Sinuwun Darawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan Pustaka Jamus Klima Sada. Pusaka Jamus Klima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan Pustaka Jamus Klima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan. Ning nek sampean rawuh tareng-karang kedempel, niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparingke Sinuwun Darawati ya kena. Ajeng mangparingke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka. Barapaya. Gong, hei. Dharma Kusuma. Ngoten. Mula ratri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki ping ngemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang maraja saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun ratri menggalih?